Duduk ya. Aurane beto. Ana rakit. Ya no. Panas tok isine. Nyantol. Oh. Kentak tak. Alah. Biasa iki bae rap iki. Ding Sampai ding tak ding. iling lagi. Ayo. Sampai iling-ilingin. Sampai dieling maksudnya ngene. Iki wayahe bait wayahe rap tabuhane piye dieling-eling. Ayo. Lagu naik rap Ayo, kafe, gimana? lagu rap kafe. Gak kok bait kabeh kok. Gak ono rape. Ayo. Limang menit. Aku lah. Kamu bukan satu betul. 5 atau 6 menit lah. Jadi 5 Mas. Kleru-kleru bicara. Tak kentak tuh. Oke, kentak oke. tuh, tang. Oh, ngono kuwi. Ayo. Ngono. Sampai iki sing jelas iki ya. Tak tentang. Lho. Baik. Nah, sing gak enak kan loro kita. Itu kita lho. Nah, wae tentang. Deng des. Tuk des kau enak. Tentang. Deng. Dudang. Dudang. Cetok. Karena cekel tabuhan tak pikul tok oleh stik iki. Jiarnya ya. Biar nutuk tak kan. Kowe yo kowe gak. Tak. Ini nyantol. Ayo nyembungkit iki. Kondi. Ya iku mau pilih. Kurang. Ayo. Ayo, kurang. Balik mana? Baiknya. Umat mana? Iki bener gitu balik. Nanti nih. Ah, iki jelas. Des. Genduk tis ulang gigi ngono iki. Tis ngono. Kades tis. Dik tis. Setan dari mana itu ya? Tak hilang. Kayak ledung gini gak apa.
gampang iki. Pis. Dik pis. Lek tak des ae enak sih Mas. Luwih gampang. Tak des. Sing penting kan bumi. Bumi. Oh iya wi tak des ae wi, jalane Pak Tar tak des terus wi. Iya, sing ngono kabeh iki. Ngono kabeh.